Kali ini Nirwana Mandala Sakti bersama Mini Sulastri. Wakinggong yang lagi nonton bareng Baso Top 99 di Sumber Jati 7. Sinde Baso 99. 99. Buat Kang Adam juga ya. Kang Adam, Kang Adam. Alhamdulillah. Ku Aris Lanang endongol kabeh. Iya ning. Oh, ngene kaji ya. Aja lewo bakal wis tekan duwur apa jare gebrake bae mbok ilka ki wakaji lombang sing ora beres ta. Bismillah ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Terima kasih sekali saya ucapkan ya atas undangannya Mamas Jojol sekeluarga sing pengantin lanang khusus kanggo keluarga pengantin lanang nanjak kabeh monggo diaturi. Sing duwe lagune gemblengkan ayu kita. Ya, padahal tak gembleng gak kita. Sarua. Ana beli. Kok dikit ibu-ibu ki ruwet kok. Khusus kanggo keluarga lanang. Iya ta mongkonan. Entas ki oh, lanang wadon. Ya iya di lanang wadon. Nancak abe. Mama Iyan lagune sing wadangan. Ya Allah Gusti. Pengantene kongkon nanjak jepten. Waris lanange, waris wadone, mangga diaturi lagune diputerkan. Lagu apa? Apa aja? Lagune. Astagfirullahaladzim. Lagune gemblengkan ayu kita, gembleng kita, gede kita, bagus kita, wis kita kabeh bae wis. Emang orang kelingan. Mana mana? Kanggo mbok kererep, bapak tuane rere. Gemblengkan kita. Endi tadi priwe? Bunga sedap malam deca. Oh, cara gemblengkan nyok iya, kita. Iya, ya usah kota skin bunga sedap malam ya. Astagfirullah sejen maning. Apa maning? Wis gemblengkan ayu kita terus skin ganti maning apa kan mau kang? Geringkan. Iya. Oh wakak juga yang artian. Geringkan. Hari cok kita pakai sawera. Duh. Ayo, mamai rere mangga. Iya tapi biamo. Kanggo pakai cagar singana ning ayu. Mbok cagar, bapaknya cagar, mbok tuane cagar, bapaknya rere. Bapak Pondi, bapak Mpo hadir. Bapak Yadi nanjak beli, bapak Yadi nanti. Bapak Yadi nanti. Majikan lanang, bapak Jom. Kanggo bos ayam putih. Sujulupi,
Baperlu.